Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jamba. Wah, cundha manik jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Prantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Prayoga nonggonmu lungguh nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat kok ora gareng ingkang eneng ngarep antaraning kowe karo gareng kuwi tuwa gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu lho gareng kuwi nggih nek omong klerak-kleru nek omong kecetat mengke ndak malah ngleling semi niki dalam rangka terapi supaya mari cangkeme mbok sik apik to Gong urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarakke ati lah gene iso guneman apik nggih niki nek apik guneman mung pisan pindho mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna.
Iya Bagong. Nune nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo, gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada-rada ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Patih Udawa wilujeng Ndarawati. Bekti kula kunjung nggih Ndarawati. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ge wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Ora sama. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten.
Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Dara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinu. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu, nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine diramane kaya. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Wong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge?
paru-paru nggih apik, mongko Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek kangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Aku arep omong karo kowe, aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Tru? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah ngono. Ben lanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngapa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to? Truk nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki engko. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku, Kang. Bapa penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhang ing jagat, kondhang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawa.
Wrontowati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndrawati, kula lakoni leganing atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Wrontowati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi. Mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora wis sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Walu gembal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir.
Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina ki pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cundha manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita takon nesu kok malah ada kudanya nyreprak bathumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedayan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa?
Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng rekan. Wah, ladal. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Nggih rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa? Ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan ning jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Singun. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, yen randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton lho ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae.
Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal ya. Budana kang padha sepo. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga apa kowe isih krungu suarane? Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten. Budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Ha iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngunekke aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae ora usah melu-melu ya. Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma.
gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinu Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinu Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong. Diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka ngarep ruji Kyai Gadasikuning dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentolo karo Bagong, mentolo karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok
nggawa wesi kuning. Yes Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Wah, dadah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban goto wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora pus. Setyaki, Setyaki. Setyaki, boten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Indrawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Wila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya roncong. Ayo Brono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semaya. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok gudang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli.
Matur nuwun Bagong, padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to? Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper? Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai Reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu, men ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe baliya? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, Anggara iso tembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong.
Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun ampun wangsul ketemu Ali Petrus tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibit. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Lho nggih ngestakaken dawuh. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata Cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho nun ngestakaken dawuh monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Garparuci. Gat wasisaning Ubatara wayah Ndara jagat. Yayi Jaya Sudirga, apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku go bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Gone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal boto sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebulana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Iya, Kakang piye? Negara Pulung Kedah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking erat. Jagat persasat kebrebeken marang ngumandangi negara ing Pulung Kedah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo, sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara bak kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wondene sabdane dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan yen pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Kedah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulung Kedah Kencana nuwun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa coba arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng Pulung Kedah Kencana. Namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulung Kedah Kencana. Yayi Jaya Dirgaya
mangkat dina iki Kakang Jayalengkara ndaturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jayalengkara Yayi Jayasturya. Yayi Jayasturya Kakang Jayalengkara piye? Eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan lari. Iya, Kakang. Mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan. Iya, Kakang. Ngambah Dirgantara. Goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya, yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra, ing ora katon kaya ora ana watese. Nang nyabrang segara iki wis dadi jalanan ngene prapta ning tanah Jawa. Kakang Jayalengkara tak dherekake. Ayo Yayi Jayasturya. Truk. Tak kira tak tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman. Aku ya isih denger-denger ning peturon tanpa wah gak ambune pesinge kaya ngene iki. Kuwi gak ora mentas kowe iki. Monggo ning jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak. Kowe ora gelem mangan. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra ki pusaka, Tong. Tong tir tong kantong Petro. Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi kengker. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kengker. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya asline mung ngapusi mung adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Mbok Ben, modar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora piye. Omahe Petro karo obong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Anggere bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wige ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak. Petro lara.
Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Wirantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaanipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wirantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak, ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkonane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wirantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Warkang Sambaru Jaya Kakang.
mbok bolong kali cuti ngawe. Petro. Bu Kulon Rada, ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Kan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Maha. Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petro Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Puruhanira Petro. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parang Kusuma Bi Kulun. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu Bi Kulun. Ya, Petro Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur, iki parisuli. Inggih. Wis, mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petro. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok, wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petro Kantong Bolong. Kakang Semar tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Purhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan Yoni. Ya Dipol. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Purhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Kakang. Aptaning kinunah Nala Garing dumujug tanpa larapan. Nala Garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulam Tanta Nirbaya Nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werku Ndara Janaka. Mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta
Iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta, ora padha duduhke diamuk wae Kakang. Ayo, Yayi Jaya Sudirga. Wah. Sapa? Jaya Lengkara nalindring puluh gedhah kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Oh, wet. Piye ah? Satrio bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawani sarwa dawa ora bakal tawenake. Lakon tinjung akhirat. Paringi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Kelar pandan moncar tinon lir kekonang surem soro tetahan padang waladal. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwa dara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara ing Pulung Gedhah Kencana ora sakakan gunem tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Gedhah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel. Teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasane Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak gawa ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dewi-dewi kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa war dialum sapa-sapa.
Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Wrantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Wrantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru. Ya. Aku ditiritani, heeh. Di video ke sithik, moh. Oh di videoke. Moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku larak ngaten. Monggo. Wrantawati wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah Kang, wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Ampun ora. Edan Petruk ketrima tenan. Apa ya Wrantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei! Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Tundi? Nang mburi aku iki mantuku Ndarawati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini lho kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe, Kang? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Nang isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkir sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamar sapa ya? Kamarku. Waduh, Gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi ta. nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Ya mbah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndarawati. Wah,
sumebar kawantar sumebar rinding jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanobala Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora pirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolong mripat Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur iki arep piye? Aku ora trimo. Ora Ndarawati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandrakumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndarawati. Minggiro jangkai. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Ben